jenengan niki sing dadi wadah jenenge Muhammad, makane Muhammad iki tanggung jawab. Makanya dikei wadah. Lah Gusti Allah kian nggih cerita, sing tak cerita sapa? Zaman waktu niku Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi tak gawe cerita perjalanan, butuh wadah. Wadah sing tak gawe cerita. Sing tak gawe cerita sapa? Kanjeng Nabi dikei cerita Reno iki mang perjalanan wis melalui Isra Mi'raj. Nggih, Reno nggih. Yane wong kafir kures, Reno niku wau dikei perjalanan niki wau. Akhire Kanjeng Nabi lulus dikei gelar Sri Baginda Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah nek wis lulus dikei gelar niki jenenge Gusti nih Kanjeng Nabi, gelare Sri Baginda Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya Kanjeng Nabi wis iso nglakokno gelare. Lah awake dhewe sing dadi umate dikengken nyuntuh kaya napa akhlak perbuatan Kanjeng Nabi. Lah perbuatan Kanjeng Nabi apa setiap hari? Nek mbek wong aja suudzon. Wis Ar-Rahman Ar-Rahim napa dereng awake dhewe wis welas asih mbek sapa wae. Wis gak usah ado-ado welas asih iki mbek bojone dhewe sik ae terus anake cek gregeten ta gak, bendina cek engkel-engkelan ta gak. Lah niki wau tantangan, jadi tantangannya tetep bojone dhewe nggih to, pangkling. Padahal gini, makanya nek paham lah nih yang guyokno ceritane Gusti Allah guyokno asline. Lah nek paham akhirnya gregeten jengkel. Lah jengkel iki atine awake dhewe malih gak iso resik. Lah nek gak iso resik berarti durung duwe ati sing ikhlas, makanya diarani kurang bersyukur. Intine iki wae gitu. Terus ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Malik. Nah Malik iki yang nguasai awake dhewe. Nek Kanjeng Nabi wis iso nguasai awake dhewe, awake Kanjeng Nabi jenengan pun saged nguasai jenengan napa dereng. Nguasai napa awake dhewe enek napa-napa awake dhewe paham ta gak, kudu ngamuk ta gak nek enek bojone jengkelno ya, bojone jengkelno. Saiki contoh kerja iki mang gak eruh, gak enek udan, gak enek angin gitu. Teko omah iki ngamuk, awake dhewe yo bingung to. Lah niki mau awake dhewe aja bingung sik, dinteni sik aja. Ora roh mangkon ndi ra rohan kabeh kena amuk kabeh didelok iki permasalahane apa ya iki mang. Aja kesusu ngamuk sik. Lah sampean sing ndek omah iku harus siap menjadi penampungan. Sembarang kalir aja jere nek ngarani apa deknane ngombe kopi gak oleh dilek sik. Cek gak melocot nggih to. Lah awake dhewe setiap hari nggih ngoten niku dikon memahami sik. Wis gak usah angel-angel. Wong belajar iki sing setiap hari awake dhewe nglakoni. Lah awake dhewe dikenalno. Awake dhewe niki anak putune sinten, Pak? Bu. Anak putune Nabi Adam. Awake dhewe kenal ket mulai Nabi Adam sampai Nabi sing terakhir jenenge sinten? Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku maksude awake dhewe intine kabeh ket mulai Nabi Adam sampai Nabi Idris sampai Nabi sapa kabeh niki sampai terakhir Nabi Muhammad niki tujuane Gusti Allah niku maksude dikon mempelajari akhlak perbuatan Kanjeng Nabi sedaya. Intine iki akhlak perbuatane para nabi-nabi kabeh niki dikon nyonto. Lah nyontone piye? Nyontone nggih setiap hari sing sampean lampahi. Saiki contoh niki wae Ar-Rahman Ar-Rahim sing sifat welas mbek asih. Awake dhewe mbek bojone bisa welasi tah durung, gregeten tah gak, mbek anake dhewe cek jengkel tah gak.
terus mari ngono mara tuwa mbek wong tuwa, terus mbek tanggane mbek dulure cek gregeten gak. Berarti kan sampean durung iso duwe sifat welas asih. Niki sing ndek jero ae gak usah ngel-ngel. Terus mari ngono mbek tanggane dilokno tanggane ngene sampean jengkel gak. Nah, iki mang sampean niku belajar ki cek Ar-Rahman lho nggih, cek Ar-Rahman tok iki. Iku sampean wis iso koyok sifatnya Kanjeng Nabi napa dereng? Dereng Mbak Lis, kula ya gregeten mon jenenge dilokno kok. Angge sampean kok gak mangkel jenenge. Lah makane dari niku belajar. Belajar kedik-kedik. Ya mboten langsung akhirnya wong liwat sret eling sampean dicelatu. Ati. Ya Allah, bangku mesti ngelakno. Ditaruh sampean yo muangkel atine wonge lali. Sampean sing dilokno. Eling cewek wong wedok iku napa? Angel napa Pak? Angel laline. Bedene dilarani biyo wis eling terus. Makane wong wedok iku ilmune eling-eling. Duwe ilang eling sembarang kalian buka eling wong wedok itu serba eling. Duwe ya eling sembarang eling wis. Duwe lho Bu ya 2000 masih ndek kasur lho eling. Nek wong lanang digledakno mbok gak terus wong wedok itu eling mang tak kaya ngono lho eling wong wedok iku. Wong jere apa nek wong pikun tak tekoki. Niku nempel pikun Mbak Lis tapi mbek duwe eling-eling. Lah ya aneh to ya. Mbek anake lali mbek duwe eling. Makanya duit niki asline wujude Gusti Allah ndadekno perkara nang donya. Ngantek Gusti asli duit niki napa to? Kok wong ndek donya iki rame perkara duit. Diwangi dadi wong dadi maling. Sing perkarane apa? Duit. Royokan warisan gara-gara duit. Bojone direbut wong gara-gara duit. Urek ambek bojone gara-gara duit. Gak mau mbek bojo gara-gara duit. Gak mau mbek tangga gara-gara duit. Wes pokoke duit ndadekne perkara. Apa ae perbuatanku kabeh elek kabeh perkara niku duit. Ngantek aku teko. Gusti, lah duit niki sakjane napa to kok ndadekno perkara semua kabeh pun jere duit. Ngantek wong pikun niku lho apa kambek duit lo eling. Wong pikun gak ono diabang-abang nggih. Lah eling. Aku wis lali nak ambek anakku. Terus mari aku mah yo gak dikei mangan mbek anakku ngene-ngene padahal wis mangan ping 5. Tapi dikei dhuwit kok eling. Ayo aneh to. Ngantek napa to Gusti sakjane. Akhire kula kan penasaran. Lah wong dhuwit iki asline wujudku dhewe, wong ketoke kertas. Nggih to. Makane wujudku dhewe iki ndadekno perkara ning donya. Lah jenengan nek semprep dhuwit no gak karu-karuan wujude nek jero iku akeh. Makane dhuwit iku nek dijalarno sing leres nggih dadi sae, disedekahno pasti dibalekno maneh dhuwit niku nggih. Tapi nek dijalarno sing gak bener niki nggih jenengan akhire diuji mbek dhuwit dhewe iku nggo. Sale dhuwit niku sedaya enten wujude. Asline nek jenengan ketinggal ketoke dhuwit sak lembar. Dhuwit sak lembar iku ndadekno sing jaga wong pira ae iku nek jero dhuwit. Jenengan ketoke ala Mbak Li dhuwit sak koyo ngene diuncalno. Ngene cara dhuwit iki. Dhuwit sak mene ndadekno perkara. Kene ngene. Lah iki sing jaga lho gak karu-karuan wong pira ae jaga. Padahal dhuwit nek diuncalno ngene. Dilungkas entek, dunyane entek. Lah iki wong diuncalno. Iki lho tanggung jawab Gustine sing ngekeki nganu napa tanggung jawab awak melok kono. Lah kok sampean nguncalno, sampean diuji dhuwit dhewe. Saestu niku.
Makanya kadang iki Mbak Lis kok kula ngantek dientekno Gusti Allah sama nanti nyepelekno dhuwit. Wong sing gak enek ngantek digoleki dienek-enekno nggih dhuwit sakmene dilumpukno. Makanya sampean dhuwit iki cek iso bejaji. Bejaji ini apa enek apa jeteng kleler ditoto iki enek wonge aja angger-angger. Makanya dhuwit iku nek jalane sing apik dadi perkara otomatis nek disedekahno dadi sae. Soale ngene iki wau jenenge sok seneng sedekah. Zaman Kanjeng Nabi apa dikongkon seneng sedekah jenenge apa welas asih Rahman Rahim. Seneng sedekah iso welasi wong gak duwe-duwe. Wong sing nglarani Kanjeng Nabi palak diparani setiap hari. Wong sing gak iso mangan mbek Kanjeng Nabi dikei mangan cek iso mangan. Nek sampean durung mangan enek wong njaluk sampean kei napa mboten? Segone garis sitok tok iki, Pak. Sak piring, sampean durung mangan. Ayo iki praktek Kanjeng Nabi iki. Loh. Sego sampean garis sak piring. Anak sampean durung mangan. Bojo sampean durung mangan, sego sampean sak piring. Wani ngeculno ta gak? Wis ngono ae. Wonten. Anak sampean ojo Bu, aku durung mangan ayo, sampean tantangan lho iku. Nah, makanya apa toh? Ngetutna ceritane Gusti Allah ya Allah, awake dhewe iki napa belajar. Wong sing ikhlas temen iku nganu. Lah terus piye Mbak Lisa anakku durung mangan iki. Bojoku durung mangan terus piye? Bingung wong Gustine nek kuciku ya pinter kok. Kabeh dijajal sih. Aku tak apa mau mendo-mendo iku nate, kula niku nate pisan wis diuji nate. Aku posisi ndedek 5.000 tok. Ndek 5.000. Kula anak kula dereng sangu. Kula durung dikai pasien, durung apa. Bu, kula nyuwun welas jenengan kula pun sekawan dinten mboten nedha. Kula njen paringi yatra damel nedha tumbasan ngono. Kula kei. Aku wis ngerti iki Gustine nguji aku wis agak dikei pala dijaluk dhuwit. Aku wis gak mikir anakku piye gak tak pikir. Wis mbuh jari tan. Lah jenengan mboten napa-napa to, mboten napa-napa, pun ngono. Tapi kula gadahi namung gangsal 1.000. Mboten napa-napa matur suwun nggih, mugi-mugi rezeki jenengan lancar nggih, amin. Ngono Gusti sampeyan jarak kae wis sangat tak kenekno ngono. Akhire mantuk. Kula ya aku ya gak tahu, tapi terus anakku piye enggak. Wis engko Gusti Allah jadi tanggung jawab kok. Jirine Gusti Allah, "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidana an taqulu yauma al-qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Makane Muhammad iku tanggung jawab prakteke piye sampean sing nglakoni. Jadi kan apa Gustine sampean tak kei perjalanan ning donya. Iki perjalanan iki ngene api elek iki wis tak ridhoi, tapi awakmu tak jamin rezekimu kabeh iki aku sing jamin. Aja samar. Kenyataane ning donya nek gak duwe bingung to? Lah bingung niki wau undang laporannya nek Gustine. Iki sing gak kanthi iki lho dadi perkara gak kanthi ket mulai awan ngantek sore kok durung ngene ngekeki dhuwit aku blas yo. Ya Gustine lali tapi ngambek aku lah. Akhirnya apa samang tani. Iki lho carane yakin nang Gusti Allah iki pasti nggih niku wae. Wis meneng ae. Saiki contoh. Kula ae wis gak usah ngelangan. Dina Jumat berarti Sabtu kan kaya pengajian. Kula wis laporan Gusti, benjing kan jenengan ingkang siar. Lah niki benjing niki wonten tiyang ngaos lho. Niki mosok tiyang ngaos sampeyan jaraken mawon. Lah nggih jenengan paringi biasane pripun? Jenengan siar-siar ki ambek, jenengan sedekah-sedekah ki ambek, sing jenengan sanjangi nggih hambane jenengan. Niki kan kewajiban jenengan. Pun sakersa jenengan pun kula pasrahaken dhateng jenengan. Nggih ngeten iki terus akhire nggih enten mawon.
Dadi kula mboten nate mikir, terus meneh iku piye mboten ya wis pokoke dina Sabtu pokoke kudu enek Gusti aku ngoten tok. Mboten kok kula terus keturan ngoten mboten. Ya ngono ki pas dilalah, ngono ki pas. Saiki aku gak nyontoni aku sing tak lakoni kok. Kan kula ngaten contoni kula dhewe. Mbak Li sampean kok gak mikir meneh iku ngene-ngene gak sampean enten kok wis diatur dhewe pangeran. Ngoten. Dadi mboten kok kula Mbak Li sok ngesakno sampean ngene-ngene lha wong kabeh wis nek jatahe kok. Mungkin ngenten kowe napa panjenengan harus nggih saged ngoten lho. Oh gak kok keturan ngene mboten. Kabeh wis tak pasrahno. Dadi kula iki wis nantang cara wong Gustine wis tak praktekno. Wis tak praktekno setiap hari kula niki. Cara intine kan kados kula niki lak nggih kiambek to. Kiambek bendina wis gak ngerti mek Gusti Allah nggih anu wis ngaten niku. Meneh golek ngoten niku setiap hari mboten kok kula napa lah benjing terus pripun kula iku kan berarti wis gak percaya wis laporan Gusti benjing wancine ngamus bapak meneh wae anak kula bayar Gusti benjing wancine juga kula bayar niki anak kula kan terus bayar diingi pun laporan ke sekolahan di WA Mbak Lis niki benjing pun terakhir wancine ujian akhir nggih kula terakhir gak dikandani akhirnya Gusti dan niki wancine yo jenengan niku kula niki wancine anu kan jenengan pun jamin kula pun siar kula pun ngetutaken critane jenengan setiap hari sampean kan mriwari mriku kula manut masih udan bledek kula niku budal kula mboten nate ngersula kan jenengan pun jamin niki kan terakhir jam sak menten Gusti ya alhamdulillah wonten saestu bayar 675 saestu kula gak tau nganu kok mboten nate napa sing niki makane kula iso nyritani sampeyan iki aku wis praktekno nek gak praktekno gak wani kula cerita ngoten lho sing terbaru diingi ae ngoten lha kok ndi Mbak Lis yo enek Gusti Allah carane makane apa kados awake dhewe setiap hari gur kon lapo to ketutno critane pangeran tutno sak karepe Gusti Allah bah aku digawe apa wae Gusti Allah iki aku tak manut ngoten lho baru sudah aku diwasi tonggo ngene lah apa ngurusi tonggo sing penting napa sing penting ku Gusti Allah seneng intine ngoten niku makanya apa Gusti ini ngomong ini sampean lakoni sing penting kan gak elek to lah sing gak oleh nek awake diperintahno elek sampean ngetutno berarti kan iku perintah sinten jin apa setan sampean tutno ya kleru kan didelok oh iki ngongkon apik berarti aku dengan Gusti ngeten. Lah niki nek jenengan pun ngetutno critane pangeran otomatis jenengan diupai, dikei sangune napa nggih rezeki jenengan setiap hari niku. Hasile makanya jenenge berupa ganjaran. Dan niku wau. Makanya zaman Kanjeng Nabi niku awake dhewe dikongkon setiap hari memperbaiki akhlak, belajar akhlak. Akhlaknya Kanjeng Nabi apa? Setiap hari omongnya sing jujur jenis sidik. Nah, sidik awake dhewe kan jujur mbek sapa? Ya jujur kalih tiang-tiang nek dijak omongnya jujur. Maksudnya jujur napa sing kula bahas? Jujur awake dhewe nek Gustine omong ngene iki omong ngene. Ngoten lho. Lah kadang jero omong ngene njabane ora padha. Iku jenenge gak jujur. Aja mengkhianati Gusti sampean dhewe, ngono lho. Lah mung Gustine omong rene sampean rono. Kan berarti sampean gak jujur mbek awak sampean, mboten jujur mbek wong gak. Nek wong sampean bujuk ya iso. Tapi sampean iso mengkhianati Gusti sampean dhewe. Ati sampean iki lho sampean mengkhianati dhewe. Sampean jujur nang sapa? Jenenge sidik, tablek, amanah lho. Jujur nang sapa? Jujur nang atine jenengan dhewe, nyang Gustine jenengan dhewe, baguse atine jenengan, guru sejatine jenengan. Selama ini sing sampean bahas apa sampean nyeritakno wong suweneng nyeritakno wong ngene. Mbak Lis wong iki lho ndek kelebihan ngene lah sampean kok seneng nyeritakno wong. Aku pengen terus cerita sampean dhewe. Kula nek wong nyeritakno wong gak seneng. Soalnya apa? Sing perlu tak bahas iki ceritaku dhewe. Aku lho ceritaku dhewe sebendina napa? Gak entek-entek ceritane. Nggih to. Setiap hari Gusti Allah menghadirkan. Nah iki sing dibahas ki ceritane dhewe. Nah. Lah awake dhewe kon dadi napa? Muhammad iki awake dhewe
aja dadi Gusti Allah sing wujud. Dadi Muhammad niki awake dhewe aja rumangsa dadi Gusti Allah. Awake dhewe iki dadi ya Muhammad, aja dadi Allah. Allah iki awake dhewe iki Gusti Allah sembarang sing anu. Lah terus sampeyan nek wujude jenenge Muhammad iki tanggung jawab apa mau? Contoh saiki budal ngaji yo. Kan Gustine merintah no ngaji. Lah sing nglakoni sinten? Lah Muhammad iki kan budal akhirnya tanggung jawab. Yo, ayo tak budalno budal ngaji. Iki jenenge Muhammad tanggung jawab. Jenengan sing dadi pelakune jenenge Nur Insan iki lho. Adam Allah, Muhammad Adam. Adam jenenge Alif Lam Mim. Jadi Allah, Muhammad, Adam. Nurullah, Nur Muhammad, Nur Insan. Bapak dhewe, ibu dhewe, wujude jenengan. Makanya telung alif gitu. Makanya prakteknya iso tak gak dadi Muhammad sing bin Abdullah. Bin Abdullah niki napa? Iki kan ngomong Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah. Niki kan Kanjeng Nabi lak digawe contoh seluruh umat to, nggih to. Bapake Kanjeng Nabi namine Muhammad bin Abdullah. Abdullah niku artinya napa? Kawulane Gusti Allah. Muhammad iki tiyang sing terpuji. Perbuatane Kanjeng Nabi niki terpuji sing sae, perbuatan sae niki jenengan contoh. Lah Muhammad bin Abdullah niki napa? Abdullah niki napa artine? Kawulane Gusti Allah, artine kon dadi kawula. Kawula niki wong sing ngabdi temenan, posisine awake dhewe iki dadi wayang. Dadi wong sing gak iso apa-apa dadi kawula, oh gak dadi Gusti. Intine ngoten lho. Paham nggih? Lah awake dhewe dikongkon praktekno kaya Nabi Muhammad, praktekne piye? Awake dhewe dikongkon sedekah, berbuat baik mbek sapa ae, aja nglakoni elek, aja awake dhewe suudzon nang sapa ae. Iki jenenge awake dhewe dadi Muhammad temenan. Terus dilakoni wong, dilokno wong iki jek mangkel napa mboten? Jek suudzon napa mboten? Nek jesuudan berarti dereng iso nyontoh perbuatane Kanjeng Nabi. Lah Quran dipraktekno dhisik baru dadi surat, cek dadi cerita dhisik terus dadi surat. Gusti Allah niki setiap harine napa sholawatan. Lah niki kula tak critokan, tak tekok. Kula kan selama niki panggih jenengan kan sedaya tak tekoki dikire napa? Sholawatan. Gusti Allah senenge wong sing sholawatan. Akhirnya jenengan salah paham. Setiap hari shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shalawat. Nggih, niki kula ngomong jero lho nggih. Jaba muni sholawatan, praktekno sholawatane. Ngoten lho sing kula omongni, praktekke sholawat iki piye? Lah perbuatan iki dipraktekno, diperbaiki akhlake niki lho awake dhewe, akhlak perbuatan setiap hari sing dipethokno wong-wong setiap hari iki prakteke wis iso napa mboten? Mboten kok sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mpun selawatan. Niki lah ucapan. Nggih to? Sing dibutuhno Gusti Allah iki praktek. Jenenge Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Nggih niki ucapan. Lah nek saya ngomong ngatek sampean kesel muni selawatan tapi perbuatane pancet. Apa itu jenis selawatan? Kan wis omong ya, Gusti Allah setiap hari selawatan. Akhirnya sampean sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ngono tok? Wis mari wong Gusti Allah senengane selawatan. Lah terus sampean setiap hari diperjalankan bendina iku terus lapo? Maksudnya praktekno selawatane.
Lah selawatan iki apa? Jadi Allah Muhammad. Gusti Allah merintahno apa Muhammad ndang tanggung jawab. Tanggung jawabnya sampean pomo diperintahno ndang budal kerja. Sampean berarti kudu nglakoni budal kerja. Berarti sampean wis jenenge selawatan. Makanya kudu enek Allah, kudu enek Muhammad. Iki gandeng gak iso pisah. Ini ku jenis selawatan agak lakokne salah paham. Pun Mbak Lis kula maca selawatan ping pinten? 7.000. Sallallahu alaihi wasallam. Lah jenengan pinginane terus ngandani kula kan selawatan, tibakno salah paham gitu. Ora tekok kok. Kula dikira apa Mbak Lis? Selawat. Artinya dikir iki napa to? Wah eling sih. Nek ngeten iki napa? Wiritan. Kula dikira napa Mbak Lis? Sholawat mawon Mas Eko. Akhire sampean sholawatan. Pun ping pinten Mas Eko? 7.000 Mbak Lis pun kula lampahi. Lah perubane napa Mas Eko? Nggih hati kula pun ayem. Ati kula tenang. Maksudnya mboten niku nggih ati sampean tenang, sampean apa ngkei berarti untuk karo masalah mboten niku maksud kula. Sampean pahami setiap kula nek omong, kula kan bahas jero. Ilmu jero berarti kudu paham jero, gak entak ngono njaba. Tak kon sholawatan sampean akhire sallallahu alaihi wasallam. Empun Mas Eko pun. Iki contoh ya Mas Eko tak cerita sampean. Maksudnya dikir. Dikirin apa? Sholawat. Dikir itu artinya apa? Eling. Gitu. Lah eling niki napa? Praktekno eling bendina eling kali sinten? Kali Gusti Allah. Lah nek eling Gusti Allah sampean apa meneng? Ya prakteke bendina iki lho eling kabeh iki wujude Gusti Allah kabeh. Nggih. Terus nek wis eling, terus sampean jenenge Gustine senengane sholawatan. Lah sholawatan niki pripun? Prakteke bendina sampean jere Allah Muhammad Ahmad. Allah kumpule Allah kalih Muhammad jenenge Ahmad. Jenenge sholawat. Ene Allah Muhammad. Sholawat niki napa? Berarti sing dadi pelaku Muhammad, sing merintahno Allah. Ngoten lho. Hamban diperintahno nandi saiki? Budal ngaji. Berarti sampean dikon budal. Akhirnya Muhammad tanggung jawab. Ayo tak terno rene budal temenan. Dek. Napa majelis berarti sampean wis jenenge praktek jenenge Allah Muhammad wis kumpul jenenge Ahmad jenenge sholawatan iku lho maksud kula mboten sallallahu alaihi wasallam. Piye Mas Eko? Pun Mbak Lis alhamdulillah ayem mati kula pun tenang. Nggih, niki napa? Niki karomahe sholawat. Maksud kula sing kula bahas niki prakteke. Ngoten lho. Makanya kan memang dereng kula buka. Lah sampean yen gak omong diknane ya durung wayahe makane tak kon paham-paham tak gak kok gane sing tekok ya nang aku ngono. Lah makane tiba nek ngomong gak dipahami. Ya niku. Makane kan kadang-kadang memang gak dipahami gara-gara napa to? Awake dhewe kegawa syariat. Ngoten lho. Nah makanya apa? Setiap hari mboten nganu wis iki sing penak mawon setiap hari atine budal kerja. Budal kerjane kan terserah sampean kerjane bendina napa. Akhirnya sampean budal temenan. Berarti Gusti Allah merintahno sampean budal kerja, sampean budal temenan jenenge Muhammad. Tanggung jawab ya Gusti Allah diterno temenan. Kerja namun nang di Mbak Yuli ki nanggone kono Citra, toko Citra berarti Gustine merintahno budal kerja iki kene amure ning untuk rezekimu ning kene kan dikandani ngono akhire budal. Lah budal ndek kono temenan diterno mbek Gusti Allah tanggung jawab akhire teko ngene Citra temenan, toko Citra. Lah iki mah berarti Allah Muhammad wis nglakoni. Sampeyan wis dadi wis berarti sampean wis sholawatan. Ngono lho iku jenenge. Betul sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ini perbuatan.
Nggih dikir nggih, nek dikir nggih donekno tapi makanya aku kan ngomong piye Mang. Nek dikir iki rasakno, tibane gak paham. Pun Mbak Lis kula rasakno sallallahu alaihi Muhammad diruwasakno nang awak. Ate kula ayem Mbak Lis. Nah, maksudnya niki makanya kula bahas Muhammad iki cek roh. Piye to aku kudune? Mbak Lis ki bolak-balik omong jadi kabeh Gusti Allah, kabeh Gusti Allah. Lah kabeh sing nglakoni Gusti Allah, makane batin bingung to batin. Nggih to. Mbak Lis batin teklane kan iya kana budu wa iya kana sain kula kok bingung to Mbak Lis. Lah teng mriku iya karena butuh hanya kepadamu aku memohon dan hanya kepadamu aku meminta pertolongan. Minta pertolongan soponya nek Gusti Allah. Lah yen Gusti Allah iki wujude sinten sing ndek kono? Ngoten lho. Ngono, Mbah. Lah sing njaluk niki wau kan sing gerakne ya Gustine dhewe to, Mbah. Nggih to, Mbah. Aku meminta aku memohon dan aku meminta pertolongan. Niki wau kan jenengan sing ngomong, Mbah. Jenengan sing gerakne sinten? Gusti Allah. Wujude sinten, Mbah? Jenengan gitu. Wujude jenengan maka diwujudno. Akhire engko sing nulung niki kan Gusti Allah lewat wujude sinten niki nggih. Ngoten lho, Mbah. Butuh wujud. Nek asline cara digenahno, asline enek sing gerakno niki jenenge Gusti Allah. Nggih to? Hanya kepadamu aku memohon dan hanya kepadamu lah aku memohon pertolongan. Sapa sing tak jaluk pertolongan? Gusti kula ki ambek. Saiki kula nggih Mbah, iki contone kula. Gusti kula sinten? Gusti Raja Ratu. Ngoten lho, Mbah. Cuma kan jenengan Gustine dereng napa dereng panggih ngoten lho, Mbah. Nami kula, gelar kula kan Gusti Raja Ratu Nimas Ayu, Roro Ayu Sekar Arum Nandali Surita Jana Mangkuringrat. Aku ya niku nggih, berarti iya kana budu wa iya kana stain. Hanya kepadamu aku memohon Gusti Raja Ratu dan hanya kepadamu aku meminta pertolongan Gusti Raja Ratu. Ngoten lho, Mbah. Sing dadi perkara kan Gustine Mbah Tin dereng panggih. Ngoten lho, Mbah, intine teng mriku. Lah nek gurung panggih berarti perlu dibedhokno sik. Engko nek wis panggih penak kok paham kok akhire. Oh, tibakno selama iki sing nulung aku, sing tak jaluki tibakno Gustiku dhewe. Lah Gusti sampean ndi wujude niki? Ngoten lho, Mbah. Engko gleger ketok, Mbah. Ngoten lho, Mbah. Mungkin mboten bingung nek wis muncul. Lah terus nek muncul niki kan awake dhewe terus dilakokno setiap hari ngeten niki teng mriki minta pertolongan. Akhirnya sapa sing nulung? Gusti Allah. Sing njaluk Gusti Allah akhirnya apa? Lah Gusti Allah sampean sing dadi pelakune, sing dadi wadah. Akhirnya sampean ditulung temenan mbek Gusti Allah, dilakokno ditulung mbek Gusti Allah temenan. Ngoten lho, Mbah. Jenengan dadi wadah. Wadah niki enek jenenge la haula wala quwata illa billahil azim. Kekuatane sapa? Kekuatane Gustine jenengan ki ambek. Berarti nek kula kekuatane Gusti Raja Ratu. Ngoten lho, Mbah. Paham nggih, Mbah? Nah, niki wau. Batin ini jadi bingung perkara iya kana budu wa iya kana stain. Kula kok jadi bingung Mbak Lis niki ngen kok kula sing muni. Nah, makanya perlu dipedhokno sik. Engko nek wis pedhok mboten bingung, Mbah. Lah aku kudu piye Mbak Lis? Setiap hari sampean ndongakno awak sampean sik. Sampean selawatan sik. Lah selawatan iki napa? Prakteke bendina iki dipraktekno. Tergantung atine ngongkon pripun. Ngoten lho, Mbah. Nek awake dhewe ngongkon sampean budal nyanggone Mbak Yumu, berarti sampean budal teng mriko, berarti ada apa-apa ning kono. Gusti Allah mesti mempunyai tujuan. Ngoten lho, Mbah. Sampean kudu gak wis engko Mbak Yuku kon ndang turu. Engko ae. Lah iki sampean kan berarti nganu, sampean gak menjalankan perintah. Makanya jenenge setiap hari menungsa iki nyekseni kalih ngenteni. Nyekseni apa? Nyekseni nek perintah iki lho. Awake dhewe kon lapo? Ati ki mangkon apa? Lah nyekseni, ngenteni ya setiap enek perintah. Mari ini aku wis tekone Mbak Yuku. Wis kon Mbak Yuku wis tak lakoni. Iki kok meneng neh ngenteni
mateni perintah Gusti Allah lapor neh, ngoten lho Mbah. Wis makane penake titenane atine kon lapo, ngoten lho Mbah. Lah iku samantutno. Makane asline enak ngetutno atine enak. Sing dadi perkara awake dhewe iki nganu lho, nggih acara dhewe niki lho. Nggih to Mbah. Wis aku anu kok engko iku biasane menit turu, engko sore ae lho. Iki contoh Mbah. Berarti apa sampean mboten menjalankan perintah, sampean nggih karepe dhewe. Nah niki wae. Iki contoh sing penak-penak sing setiap hari sing dilakoni napa to? Awake dhewe iki gak usah ngelanggar sing setiap hari dilakoni iki nek ati ngongkon rono budal ngoten tok ae. Engko dari kono ngene Mbak Linda, dari kono ngene durung budal wis nyiptakno dhewe. Akhire mbek Gusti Allah wis sak karepmu lakonono. Iku engko wis tak ijabahi ngono. Soale awakmu sing nggae cerita. Padahal cerita kok gak ngono. Akhire wedi karo ayang-ayange dhewe. Padahal ayang-ayange ciri-ciri sembahyang, nyembah ayang-ayange dhewe, ayang-ayang dhewe wedi. Terus piye? Sing disembah sapa akhire? Jadi kon nyembah Gusti ini. Nah niki wae. Jam pinten iki? 9:30. Pun paham nggih masalah sholawatan. Selama iki sedaya salah paham. Nah, mboten napa-napa pancen durung dikeki. Pancen durung dikeki. Lah sampean gak gelem ngekeki mesti aku sing salahno. Tetep aku. Padahal tujuanku niku sampean cek paham sik, kabeh dikenalno Gusti Allah sik. Nek wis kenal Gusti Allah, baru dikenalno Muhammad. Jerene Allah, Muhammad iki lak gandeng to. Sampean ngasih tulisan yang ngene masjid lho. Allah Muhammad. Figura iki lho sampean ngasih. Allah Muhammad iki mesti gandeng. Lah bahasa kudune sampean nak paham. Mbak Lis kulo sing dipaham Allah, lha Muhammad kapan? Kudune sampean nak paham ngono enggak? Ora mikir, pokoknya gak mikir. Kudune aku mangkat tanteni, enek sing teko aku tak gak ya. Ora enek sing teko ya. Nah. Padahal iku sak apa teko tak jawab kok aku. Mosok kan padahal wis diomongno jere. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Sama delok surat Al-Hadid ayat 30. Jadi dialah yang maha awal, dialah yang maha akhir, maha zahir, maha batin. Dia maha mengetahui segala sesuatu di alam jagat, alam semesta. Jadi ini. Makanya ayat niki bolak-balik setiap pertemuan kula ngenekno. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Seniku ya Allah ya awal ya Allah ya akhir ya Allah ya zahir ya Allah ya batin. Iku wis sama nonekno tapi prakteke pangkling maneh. Lah niki mungkin kula jelasno sitok-sitok wal awalu. Lah ayat niki jelasne napa kesempurnaane kuasane Gusti Allah. Awake dhewe dalam pengetahuan Gusti Allah napa awake dhewe cek roh kekuasaane Gusti Allah. Napa Gusti Allah iki ngawruhi sedaya alam jagat saisine napa kabeh iki sing nguasai Gusti Allah, sing ngawali cerita kabeh Gusti Allah, mungkin sing ngakhiri ya Gusti Allah. Sama nak paham to? Diinane wis tak contoni napa diinane. Ya iku mengawali padha kabeh Allah Muhammad. Gusti Allah merintahno sampean kan budal ngaji, terus Muhammad sing nglakoni, sing ngawali cerita Gusti Allah, engko sing akhiri Gusti Allah, sing budal tetep Gusti Allah dhewe, sampean dige wadah dikongkon budal.
Nggih to? Gusti Allah wujud. Makane mbek Gusti Allah, iki aku iso gak dadi cerita nek gak wujude kesumben iki. Aku duwe rencana, nggih, cerita. Iki engko Pak Arifin iki engko sampean nggih cerita ngene, wujude gak enek. Sing dicerita sapa? Makane nek Allah wujud, idam bako mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyah kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Nek biasanya teng musala niki sing napa sing pujian Mas Rois ya Mbak Mutia. Biasane waliane tapi Mas Rois sing di anu. Waliane wujud kita Mbak kok niku lho. Biasane Mas Rois sing napa pujian. Nah niki wau napa? Awake dhewe cek eling, awake dhewe iki wujud, kabeh iki wujude Gusti Allah. Wujude Gusti Allah ndi? Berarti rupane Mbak Yul, Mbak Bin iki wujude Gusti Allah. Kabeh iki wujude Gusti Allah kabeh. Nyelang wadah-wadah iki wujude Gusti Allah nyelang wadah. Iki cek dadi cerita. Makanya dikaryakan atas kepanjangan tangannya Gusti Allah. Jadi wal awalu sing ngawali sapa cerita niki Gusti Allah. Berarti sing akhiri engko ya Gusti Allah dhewe. Wal awal wal akhiru wal dhahiru sing dhahir sing ketok mata wujude iki ya Gusti Allah dhewe. Sing batin sing gerakno ya Gusti Allah dhewe. Terus wujude sapa? Sing diselang wadah wujude jenengan iki wau sedaya dicerita. Makane cerita iki gara-gara sedaya teng donya niki dadi cerita enek berupa ruh. Jenenge ruhku. Terus 4 sifat utamane Gusti Allah nggih, siji al-awwal. Terus nomor 2 al-akhir, nomor 3 al-dhahir, nomor sekawan al-batin. Al-awwal iki sing awal. Allah ada sebelum segala sesuatu ada. Niki wis paham to, mosok ate tak artekno. Diartekno mboten? Pokoke awake dhewe setiap perjalanan kabeh iki sing gawe cerita sing awali Gusti Allah, diperintahno kon masak, dikon budal kerja, kerentek pengen budal salat, diperintahno sampean salat ndang dilakoni. Gak enek engko. Gak usah sik wis. Nah, sing angel iki mapan. Nggih to? Mapan dalu. Iki tantangane wong mapan dalu. Nggih to? Sik cek wesel aku engko ae akhire kesubuhen ngapunten Mbak Lis kula kebablasen sapa sing salah padahal Gusti Allah tanggung jawab jerine mapan wis mulai mapan mungkin sik Gusti lho ngono Gusti Allah disemayani tibakno terus mungkin ngapunten Mbak Lis jerine aku jawaban kula nggih mboten napa-napa. Ya kan gak napa-napa piye wong wis kadung. Terus ate piye jawabane? Tetep mboten napa-napa. Loh. Kajen. Durung subuh mungkin nek wis subuh lah ya emang beker lapo tak pateni maneh jere setan iki setane atine dhewe setan iki atine dhewe to nggih to beker donekno kring jam 1 Gusti kula mangke jenengan tangekaken jam 1 pun kula pasrah jenengan kring akhirnya jenengan cetek
dipateni nggih sik. Kok cek kesel aja jam 1. Nah, Mbah cek pipis sik. Mari ngono ngese ojek waktune cek tuwa turu maneh beker diputer maneh dadi jam 3 kose cek jam 3 akhire subuh ngapunten Mbak Lis nggih kula kebablasan alah iki laporane pancet ae bedino jarene wong teko kabeh Pak maksudnya ngeten lho kula mboten masalah niku terserah kan sing nglampahi jenengan. Bagi kula mboten enten masalah. Maksude niki engken jenengan bar guwetun. Lah Mbak Lisa malah apa ya? Mariki malih aku nek masalah teko ya gara-gara sapa? Sampeyan di. Wis tak kandhani to. Timbangane sampean keturun jam 11 ndang mapano. Laporan dhisik absen sik nyane Gusti Allah. Lah aku salah ngantuk ya sama turu maneh. Engko nek mbek Gusti Allah ditangekno maneh sampean tangi yo maneh mapano malih. Lah nek mbek Gusti Allah kok gak ditangekno belas sampean wis laporan ngarep. Jadi Gustine sapa malaikat saiki sing absen sik sapa sing ngewangi aku melekan. Dadi lem sedaya niki Gusti pripun? Ya sing melek iku wae kek ana rahmat. Entak kene rahmat. Akhirnya masalah sampean gak mari-mari gara-gara apa? Ya iki mang keturun mesti nyalahno jam. Wong jam iki wis bener kering jarene apa? Pancene setan niku mang jarene. Setane sapa? Wong setan sing utek-utek tangan sampean dhewe. Nggih to? Jarene setane atine dhewe iki jarene. Mboten masalah masih sampean gak mapan ora apa-apa wong sing nglakoni sampean sing ngrasakno enak ya sampean rezeki sampean lancar nggih jenengan masa kula kan nduduhno dalan to nggih to sing nglampahi jenengan sing getun ya sampean dhewe sing ngrasakno ayem nggih sampean sing ngrasakno gak enak nggih sampean dhewe masa kula niki gur nduduhno dalan cara wengi sampean tak kei kendaraan ngono ya kendaraan iki tak kei sepeda motor ngono tak kei peda iki sampean gonang dia terserah sampean wis tak kei peda iku budal rono ternyata peda iki mang gak digawe-gawe akhirnya dirayen tok nggih to sing salah sinten ya nggih mesti dhewe masuk kula nah pokoknya ngene lho intine nek pengen penak ya lakonono gak penak ya susah dilakoni wis ngono tok wong kabeh jere hidup adalah pilihan selanjutnya terserah Anda la wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Lah ayat ini merupakan bukti kekuasaan Allah yang mutlak dan abadi. Nah terus saat niki aku tak bahas Asmaul Husna teko mari Al Malik sampean wis paham tak Al Malik? Terus Al Qudus pun paham? Al Qudus niki kan jenengan dikongkon duwe ati sing suci. Jere ya Kudus iki maha suci Gusti Allah sing maha suci ki awake dhewe kon duwe ati sing suci kon duwe ati sing resik jenenge napa wau ikhlas jadi Gusti Allah gak kena disentuh kecuali wong sing duwe ati sing suci ati sing suci ku piye ati sing gak duwe suudzon yang ngene menungso kabeh berprasangka baik nanggone sapa wae kabeh iki digawe cerita kalih Gusti Allah. Lah awake dhewe setiap hari dikongkon berbuat napa amal sing apik berarti amal sing napa diingi sing didasari ati sing bersih, ati sing krana Allah, mboten krana nafsu, gak pengen dilem wong.
Intine sadar kabeh iku sing nglakoni kabeh Gusti Allah, awake dhewe gur wadah dikai perjalanan gur dikongkon nglakokno critane pangeran. Lah sing nglakoni sapa? Wujude awake dhewe. Lah niki wau jenenge Allah Muhammad. Nek wis kumpule Allah Muhammad dijenengno sholawatan. Ngoten lho intine. Jadi Gusti Allah senengane sholawatan nggih. Nek sampean wis nglakoni perintah Gusti Allah napa mboten seneng Gusti Allah sholawatan? Nggih to. Berarti sampean padha mek sholawatan. Sholawatan wis nglakoni perintah Gusti Allah setiap hari sampean nglakoni. Nek wong sing napa ati resik iki berarti wong sing wis sadar awake dhewe iku teko perbuatane awake dhewe, sifat-sifate Gusti Allah iki awake dhewe dikongkon memahami. Dek winginane kan tak kon ngenali to. Tujuane Gusti Allah dipethukno sampean-sampean iki kabeh dikongkon ngenali sifat-sifate Gusti Allah. Nek wis dikenali, lah dienane tak tekoki to, sampean pengen dicintai napa mencintai? Gusti Allah lho iki ngomongno Gusti Allah, gak sampeane. Sampean pengen dicintai Gusti Allah napa mencintai Gusti Allah? Dicintai, durung kenal kok cinta sih. Makanya pertamane harus mengenal dhisik. Pak Arifin tok Mbak Apip iki guru kenal kok meneng-meneng rabi kan ya ora mungkin. Kenalono dhisik sifate piye arek iki. Aku pengen ngerah arek iku. Iki contoh Pak, contoh. Nek mboten ngertos ora ngerti ya, kan karo critane sampean. Iki contoh. Gak apa-apa Pak, mantenane nek wis mari. Nggih to. Iki contoh. Sampean suweneng kambek wong iku mang. Wis mbek bojone wis engkon mbek wong iku angel. Pak Arifin iki kambek Mbak Apip iki gak apa pengen ngerah Mbak Apip iki dhisik Mbak Ike Mbak Apani tak ceritakan ten Pak Arifin kambek Mbak Apip pengen ngerah arek iki gak roh arek iki sapa-sapa nih. Akhirnya kan pengen roh iku anake sapa to. Lah terus sifate arek iku piye? Duwe keluarga piro? Omahe madhep nang ndi? Desane ndi? Akhirnya kan jenengan pengen kenal to Pak. Lah nek wis pengen kenal, terus sifat-sifat arek iku piye setiap hari ini? Luar gak apik ngene-ngene lah. Ngoten niku lho maksud iku sifat-sifate nggih. Sama nek wis kenal sifat-sifate, akhire sampean wis seneng, oh sifate arek iki ngene-ngene, akhire sampean dari perbuatan setiap hari sampean ngetutno nanti didelok arek iki sifat, oh arek iki senengane ngene-ngene, oh mbek wong apik ngene-ngene, akhire sampean cinta. Lah sampean cintai dari apa? Akhirnya Mbak Arif senengane apa tarekku? Oh, senengane rujak. Berarti ditukokno rujak begitu. Oh, senengane bakso. Akhirnya ditukokno bakso. Bendina senengane aku kok roh seneng aku yo. Jare ngono. Oh, berarti wong iki iso ngerteni aku iki engko Mbak Arif iki ngono. Padahal gak roh niki wong golek teko ndi info iku. Saiki contoh. akhirnya Mbak Abi seneng, makanya pengen Pak Arifin meneng-meneng iki mah ngerah iki akhirnya Mbak Abi dicintai nggih to. Iki contoh sing penake. Akhirnya Mbak Abi cinta, jadi Pak Arifin pengen dicintai. Berarti kan kudu ngerah piye carane ngepek atine. Ya nek Gusti Allah ya ngono, sampeyan iki padha wae. Ya nek Gusti Allah ya ngono. Sampai nek pengen dicintai mbek Gusti Allah sama kenali sik sifat-sifate sik. Sifate Gusti Allah piye? Oh, Gusti Allah senenge Rahman Rahim, kudu welas asih, mbek sapa wae kudu apik, aja sampe ngelek wong gak penak. Gawe elek wong. Ngelek wong gak pantes ya. Wis gawe elek wong. Wis ngono ae.
ngomong sing elek awake dhewe mbek wong sapa wae kon sing apik walaupun wong iku mbek awake dhewe gak seneng tetep awake dhewe dikon sing apik soalnya awake dhewe sing paham lan nek sampean manggung belajar no ya gak apa-apa sampean wis belajar paham mono kabeh sing sampean depiki kabeh apa wujude Gusti Allah sifate Gusti Allah disalap tenggene jenengan niki wau tujuane dikengken kenali sampean nek wis kenal kabeh kenal sifate Gusti Allah iki cara wong 99 sifat kabeh dikek awake jenengan kabeh sampean kenal kabeh nek wis kenal akhirnya Gusti Allah lho walah tibakno iki gak pangling blas kok nggih 99 akhirnya Gusti Allah paham lu nganu ya mbakku iki kabeh tibakno kenal kabeh akhirnya Gusti Allah ya seneng to dikenali akhirnya Gusti Allah nek wis kenali akhirnya jenengan dicintai ngono lho nek dicintai lah nek wis dicintai awake dhewe genten mencintai ngono lho. Nyane Gusti Allah jenenge Rahman Rahim. Terus apa? Al Malik. Awake dhewe iso ngendhalekno hawa nafsu sing elek napa mboten? Al Malik iso nguasai awake dhewe apa? Gak. Nguasai piye Mbak Lis? Nek mbek bojo ngene-ngene emosi napa mboten? Saiki mboten napa-napa belajar kok. Kan tantangane tetep bojone dhewe. Gak enek liyane. Wis gak usah belajar kok sono njobo-njobo tangga. Bojone dhewe, anake dhewe. Ben dina iki lho sampean praktekno sih. Iki jenenge sholawatan wis iku wae. Sama nek lulus temenan di omah, alhamdulillah genten praktek nang jaba ngoten lho. Lah wong jero durung lulus nang jaba. Gak karu-karuan. Akhire yo nek mbek wonge apik garu ndek jero. Akhire sampean lan iki wau. Makanya kuasana jenenge Al Malik ya Allah ya Malik iso sampean kuasai awak sampean sik iso ngendhalekno hawa nafsu sing elek ta mboten hawa nafsu niku wonten kalih lho nggih enek sing apik enek sing elek enek sing apik niki berarti contoh hawa nafsu aku pengen sedekah niki hawa nafsu kan keinginan hawa nafsu keinginan ki nek loro nek sing apik nek sing elek nek elek aja ditutno nek apik sampean tutno nah kadang nek hawa nafsu iki mesti elek tok nggih boten nggih nek apik nek elek tergantung sampean nglakoni sing ndi milih jin apa malaikat nek ditekoki mesti milih malaikat tapi prakteke jin tetepan. Maksudnya jin apa to? Jine atine dhewe ngoten lho. Jadi dhewe jin apa? Jin iki pikirane awake dhewe sing senengane pikiran sing elek. Lah terus setan niku apa? Setan iki sifate awake dhewe sing napa senengane duwe sifat sing elek senengane nglakoni elek-elek sing rasane wong ngelok-ngelokno wong maido wong-wong gak tau jamaah wong iku lho jirine ini tapi ra tau jamaah iku ngene lah sampean lah apa kok ngurusi wong jamaah gak padahal ibadah iki urusane sampean kalih Gusti Allah gak urusan orang lain dua orang jadi salat iki antarane kawula kalih Gusti dua orang nunggal kok tiba ngurusi wong berarti ada orang lain gak iso nunggal terus mari ngono iblis iki napa awake dhewe sing senengane rumangsa awake dhewe luweh apik timbingane tiyang niku wau